Awan-awan masang kenal pot mangan tebu tepak sing alot ngakune prawan bokonge kok wis anjlok iku dengerane mangkokane pedhot mulane iku aja gawe kathok kula wis dadi anteping ati kapan mbok bakal tak enteni aku wis kepacut tresno iya mung sliramu wis katon ana mata yen pengira bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku rasane kok kaya ngene amung tansah kangen pengin weruh ayune apa bisa aku nyandeng sliramu wong ayu kang dadi apa ujanku tulung ana rasa kangene atiku lewat esem manis kang
Goyang. Wis dadi anteping ati kanthi kapan kok bakal tak enteni rasane kok koyo ngene omongan sakangen pengin weruh ayune yen pengira bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku kok koyo ngene rasane omongan sakangen pengin weruh dheweke opo bisa aku nyandeng sliramu yo wong ayu kang dadi pakujanku tulung ana rasa kangene atiku lewat semedhik manis kang tak tunggu kangen bisa mari yen sliramu gelem takon nambani tak suwon rino lan wangi katiya tapa kangene ati iki sedekah bumi dolor uga kena diarani tasyakuran wis dadi tuntunan mawa ayo memuji marang Gusti Pangeran mung saperlu nyuwun donga keselamatan setahun sepisan dolor ojo nganti lali ayo bareng-bareng diperi kanggo ngailingi leluhur sing suwargi supaya bumine gemah ripah loji anawi muga-muga tansah kinabulan kalis ing sambikala ka ana alangan wargane lancar terus berjalan
supaya besok iso dadi teman dadi wong urip kudu sabar narimo ning paringane kang poho kuwasa sabar tawakal sekabeh panggoda supaya sahabat urip ana alam donya aku nek delok masyarakat kene goyo berukun ketok supale sedekah bumi dirame-rame ludruk karya baru sing dadi hiburane kabumi iku gak ngawur among saperlu memuji karo sing leluhur mulane ayo padha bersyukur mong tak dongakno ae diparingi panjang umur Allahumma amin. Alhamdulillah ludruk karya baru Mojokerto main teng dusun Tanjungan niki kajate sedekah bumi utawi ruah desa napa sing tegese bumi bumi bukan milikmu tapi milike sing kuwasa mulane nek wonten tanduran sing apik rupa jagung rupa kaspe rupa pari sebagian dibeto mantuk sebagian didamel bancaan utawi tasyakuran nek sampun desane dibancai kula dongaaken mawon bapak pamonge bapak panitiane lan sing nonton sedaya kabeh diparingi panjang umur diadono balak lan blai dicidekno rezekine sing barokah Allahumma amin. Sing jokone nek mantun ningali ludruk mantuk oleh jodoh prawan sing ayu sing prawane nggih ngoten mantuk plecit langsung oleh jodoh Joko sing ganteng nek rondone kula dongaaken mawon pancet seger waras awet enom ngoten lho nggih ayo Cak iki karena enak iki halo jos endang dutan kena-kena Cak asik alon-alon pokoknya kelakon jos demi karir tak kembang no terus kepingin sukses aku melo kursus cita-citaku dadi bintang kampus tapi uripku kakean kasus cita-citaku kepingin sukses iso nyanyi aku melo kanggo orkes kenal biduan ayu sing rodo etes bareng tak
awake dar gombes cewek sakniki pancen ayu rupane nek gawe clana mlepet dadi nang pantesi digawe mlaku megal megol bokonge koyok medok wedok diuber lanangane dikongkon masak lak bulan tae sebab repot karo clonone nyukokno geni-genine mate ae mustake bedang genine moro dhewe karya baru iku ludruke ayo bersatu bangun desane gandol caritane wayang Ramayana ing praja ngalengkoti raja ratu buta Rawana raja gawe geger Ya ampun cara wong gerang jejeg digewetno. Ayo keturutan saiki dadi kati jare ya mas jangan dilari wong fakir miskin ayo padha diurusi ora makan becik cili-cili kok bisa pintar ngaji diworo karo payai saiki akeh arek ngerti kita ngajari dulur-dulur ayo nyawiji limang waktu ayo dilakoni tuwa anom sing sregep ngaji kanggo sangu besok mati donyane wis katon tuwa ngangusane ora rumangsa ayo padha
Masa meteng 3 wulan, Net? Ya biyen perawan saiki duwe bojo dadi meteng 3 wulan. Dilanjut. Paine. Ayo. Lata kok kidul. Mlaku-mlaku arep masusun. Apa ini ayu senengane saka dewul. Roke mlot bokonge rong pikul. Kok bokonge rong pikul sih, Nek? Saking lemune. Saking lemune, Nek mlaku. Mlaku sok kok. Dilanjut. Paine. Si akhir paine. Lata kok kulon. Wong lakune alon-alon. Apa ini ayu kok cemal buat turun. Paine lan jaluk Lah njaluk apa kel iku? jaluk kelambi. Kelambi. Jaluk kelambi. Iya. Paine. Iki akeh temen rek. Lata kok lor. Sanangane ngaku kantuk kolor. Tutu pak sunet Ya ala embo pentol. paine lombo sebab kakean kon nyanyi jomu. Ayo kon kakek apa kon? Paine lombo maneh gak kakean kon iku. Ojo nyanyi ku. Nyanyi apa? Ayo duet mbakku. Ayo duet. Ya. Kon gurune aku murite. Piano mari main piano. Piano mari main piano. Menari diiringi dengan piano. Menyanyi diiringi dengan piano. Pak Guru, Ya. yang ini apa namanya? Yang mana? Yang ini loh Pak. Yang ini. Ya. Rambut, rumbat rambut. Pak Guru, Ya. yang ini apa namanya? Rum, irang-irang Pak Guru, yang ini apa namanya? Lugula. Pak Guru, yang ini apa namanya? Dodo tak dodo. Pak Guru, yang ini apa namanya? Tengwetangan. Pak Guru, yang ini apa namanya? Yang mana? Ini loh Pak. Yang ini. Ya. Kokonci kontak. On, Kontak kono delusuk kok takono. lho apa? Masih kono lho gak wani badhe masalah iki. Ngono gak wani mbadi wani. Ayo coba saya. Ayo. Piano mari main piano. Piano mari main piano. Menari diiringi dengan piano. Menyanyi diiringi dengan piano. Dorore dorore rore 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 dorore dorore
Untak-untakon dhewe porek-porek dhewe. Lah iya lho. Bebet ngene lho. Oh, Gus. Wong mau takon lho. Gak temen blas. Sing gak temen ya awakmu. Sembarang. Cik, Halo. enak-enak nduk kene. Enak-enak yo apa sih kon niku? Ayo melo. Nang ndi? Kok iki gak krungu kabar ta? Apa? Jonet mati. Sembrono kon. Kok iso sembrono ya apa sih kon iki? Lho, yo apa sih? Kon gak ngrungono siaran nduk masjid mangan. Apa? Ya apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun wangsul teng jaman kelanggengan sederek kula Jonet. Jonet matamu Kon aja ngawur. Iku lak Jonet Jego. Heh? Iku lak Jonet. Loh, lah apa konet ana wong iku? Wes no coblok kan lho. Wes no sing temen ta lah. Sik kon iku mang ngomong mbek sapa kon iku mau? Ambek Jonet nang kene. Wis suwe kon. Sak jam setengah. Berarti kon ngomong karo arwahe iku lho. Mosok arwah sih, Gus. Aku kaya ana sing gepuk ngono. Lho. Ayo sapa maneh nek gak Jonet iku? Lho dadi kon wis omong-omongan iku mang. Wes sak jam setengah. Berarti kon ngomong-omongan karo arwahe. Mosok, Gus. Iki ya iki. Heeh. Wong mati sik gentayangan. Wong nek kakan dosa ya kaya ngene iki. Kaya ana sing jendul man. Lah mangkane iku. Ayo didungakno, diwacakno Fatihah muga-muga Jonet iki matine sampurna. Oh, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Duh. Alhamdulillah sampurna matine. Donga Jawa, Gus. Donga Jawa. Donga Jawa. Kaki danyang lini danyang. Amin. Ingkang bawrasta desa Tanjungan. Amin. Mugi-mugi kanca kula Amin. sederek Jonet matine sampurna soalé mboten ganggu ingkang taksih gesang teng alam dunya. Amin. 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 Loh. Alhamdulillah. Kan tak pateni lho kon lho. Wong di mata-mateni aja lho. Kon iki nek ngomong mati, mati ya Net. Urip. Iso mati iki lho. Nyentak kok wis ketok ngene lho. Lho, ketok apane? Kon iku mati. Urip. Erungmu lho bolongane loro. Lah ya nek sik kenal pot. Mati kon. Urip. Aku sapa sih? Agus, Lah iki, Aji, lah kon. Jonet. Kon tumen wong urip nyeluk jenenge dhewe. Gak tumon. Masa jenengmu Aji, kok jeluk dhewe? Ji Aji. Enggak ada kan? Gak mungkin. Ya itu berarti mati. Mate kakekmu ngono. Aku sapa sih? Agus, Lah iki, Aji. lah kon. Mbuh. Kon tumen wong urip iku karo jenenge. Berarti nek ana wong urip karo jenenge iku wong wis mati. Kalau bener belas aku. Urip. Urip. Orang sudah mati itu tandanya gampang kok. Tandanya apa? Indranya serba berkurang. Baik itu penglihatan, pendengaran. Sudah wis dibandingno wong sing gak tahu mati. Iya. Pengrungone. Iya. Gak petek krungu wong wis mati. Ya jelas. Gak krungu kakekmu kuno. Delok nek Aji lho, Iya. gak tahu mati. Ji, Halo, omamu ndi Ji? Mojokerto. Sik kuliah ya? Esek Semester piro? papat Terus iki rene mang ambek sapa? ambek bapak. Alhamdulillah bapakmu melok. Melok. Cek ngerti. Iya. Lho, ngene lho. Lho, gak tau mati. Net, Apa? omamu ndi? Mojokerto. Anakmu piro? 3. Lho, wis sekolah? Ya wis. Lanange piro? Lanange loro. Apa ya pecah nek belum? Oblok kodok. Oh, gak krungu. Mati. Ya iku mati. Sudah berkurang penglihatan pendengaran itu.
Masih kone takon blekothok ku. Lho wong gak tau mati ya jelas sik eling to, sik krungu to. Ya iya. Cici. Halo. Omamu Cici. Mojokerto. Mojokerto, di sekolah. Ya ngono alhamdulillah. Nggih, Gus. Omamu di Gus. Sidoarjo. Sidoarjo. Wis rabi. Ya wis lah. Anak pira? Anakku loro. Loro, wis sekolah. Lho wis rabi situ. Iku Kok kepingin ro putuku Rono. Rono. Alas, putuku loro iku ya lanang mbek wedok. Bener. Lho kono. Lho. Wis TK. Kono. Alah. Wis gak usah nggawa apa-apa. Wah, bongko bandal. Lho kok moreng-moreng sih? Oh, bareng-bareng takon. Innallaha ma'as Kamu sabirin. si biri ngurusi anakmu, matamu. Kamu biri ngurusi. Nah, ya dak. Itu pendengaran. Delon, gak genep. Fisiknya, anatominya itu gak jangkep. Gak jangkep kakekmu ngono ta? Kon iku Tekok drije wis ketor nek mati. Ciri-cirimu lho gak jangkep. Gak jangkep sing gak tau mati. Jiro Lupatmo 67810. Jiro Lupatmo 67810. Gak pernah mati. Gak tau mati. Nek Kon. Jiro Lupatmo 679. Lho, Songo. aku mangan di rumah jangkep rek. Songo. Jangkep. Ciloro 345 67810. Aku pisan. Yo. Jiro Lupatmo 67810. Jiro Lupatmo 6 Si jempol diliwati iki. Oh, goblok. Sikile mek siji. Mek siji. Tandanya gampang orang udah mati, sikile mek siji. Lho iya kecek Coba. Loro. Siji. Loro. Siji. Lho. Lho siji. Loro. Siji lho. Loro. Nah, siji. Siji. Lho masih kok ana ya? Loro. Sikilmu. Lho. Jiro. Lho, mas aku ya iya. Siji. Loro. Lho siji. Siji, kan? Siji. Loro. Lho siji. Karo iki. Apa ora wong gerak dikon mancal-mancal. Oh, ana wong. Wis gak ngreken ora urip. Lho, kon kate nang ndi? Ore. Moleh. Lapo moleh? Kon nang rawe aku. WA. Gus, kamu jangan pulang dulu. Heeh. Ayo ngopi. Ngopi. Gak seneng aku ngopi ya. Lho apa nek? Gue iklan iki lho gak cocok ya. Lho gak cocok mbek iklannya. Lho ya apa delon? Kopi cap kapal api. Lho ana kopine tok, kapale gak ono. Iya. Lho lah iya. Susu bendera. Susu bendera. Tak buka susune ono. Ono. Benderae gak ono. Gak ono. Mulane Iya. iklan iku sing gak bujuki. Iya. Iku mek siji tok. Apa? Sarung gajah duduk. Kok iso? Lho tanggoku gawe sarung gajah duduk dibuka ana kelaline. Masih yang ngono. Iklan sing temen iku ya, sarung cap mangga. Kok iso? Delon, bukan sarunge lak manggane glantong loro. Mulane Hartoyo mlebu mang. Apa? Sarungan nek langsung dibuka ngene mangkane gandul. Sepurane Gus, awak dhewe mangkate mampir nang gone kancaku lawas ke taun 75. Iya. Mas Hartoyo. Oh iya. Ya mlebu mang jamane melok Sariwitomo. Wah iku biyene kok sutradara hebat iki biyene kok. Iya. Iya saiki putu saiki diceluk canggah misale. Alhamdulillah. Lah ya ngono kudu wayo ae. Nen Bareng terus yo iki kancaku Cak Pii. iya. Pii lah jarakan tahu tek. Tahu tek, Iya, bek pii mampir rono. Rono cek ditutuk bathukmu. Ya dikai tahu teh. Tahu tek. Ya sepurane kaya rek. Ya kon mang diampir anu dikongkon mampir lho kon. Kon mampir sapa? Aku hampir lupa lho. Oh iya. Kon mang dikongkon nanggone Pak Kapolsek. Penting. Kalau sudah selesai pentas, Iya. ojo mulai kongkon mampir nang daleme Pak Kapolsek. Oh iya tanggaku Gus, tanggaku Iya. yo. Kon kate dikai hadiah. Alhamdulillah matur nuwun Pak. Iya. Pakaian sing ana tulisane Sak setel. sak setel. Oh iya. Tahanan Polsek Kemelagi. Cocok matamu ngono. Ya, ya, Oh, wes. bukan polsek. Kon temenan ta iki? Ya ngetoro bojoku nang pasar. Lah cek budal dhewe Percaya iku lho. Percaya. Apa? Jone iku nang ndi ambek Lho, bojone. iya. Lho iya. Bawa ya tak delok. Gowo tak cekel-cekel.
digandengi. Gandeng. Saking setiane. Lho iya nang pasar. Iya. Tak cekel cek tak gandeng. Iya. Rekreasi. Yo tak cekel tak gandeng. Kon wingin mlebu nang Indomaret. Iya tak cekel cek tak gandeng. Apa lho? Lah tak cekel sembarang kali jupoke, Gus. Geblak aku. Geblak. Ya wis. Iki kate nang kene bojomu nang pasar ya. Iya. Percaya kon? Gak. Asli gak. Padha mbek aku. Mangkane Arek iku suami takut istri. Jonet. Jonet. Salah sane ngetono nang pasar. Ayo delok yo. Iya. Ayo didelok nang omahe. Oh iya ayo. Udah nang pasar apa gak? Ya didengke ayo. Ayo. Lan mburi. Iya. Udah. Becek ro kombong iki. Apa ndi ae? Kok randu. Golek apa nang randu? Golek deminu. Kula jare tangga-tangga teko Suru. Golek apa ya nang Suru? Oh, aja ngono lah, Cak. Duwe mbok nom maneh tariko. Kula tangga-tangga ngomong jare nang ngene mbok nom ngono. Ono aja ngomong ngono tak jeloke pira kuwi. Wis ngaku wae, tangga-tangga ora akeh sing ngonangi. Golek anu lha apa? Aku kan nang Suru-suru aku gak kenal Suru. Gak temen gak kenal cak Suru nek randu bendino. Iku gak dulure ta, gak tunggale ta iku. Bebekne kok. Ngono lho wis. Golek kono duduk kono 15 gak apa-apa. Iya, aku pesen nang Tanjungan 5 wis.
Iya, kono lho, pi lho, bakul teh. Kono cek dirujak kono. Bareng wedok tinggal lanang kok. Mesti ngoceh, mesti gremeng aku lak ya ngersolo ya. Ngomong ambek wong wedok gak usah guyang-guyu. Guyu matamu ah. Kono nangis jare guyu. Iya lalu. Bayane padalan ya rokok eceran. Jare sapa eceran mari dikai bapak panitia eceran. Rokok yo suryo. Ngapa iki dokel asem iki? Are anu wae. Coreng-oreng ae. Wingi yang ngono kate bancakan itu ki bantu 2 kilo yu. Dipeteti digoreng. Aku kate mangan banteng itu sing ngeten. Bapak cek jongor. Dadak awak dhewe mangan dadi jagane terasa seprapat. Gak ngono nang ditang kile kucing kowe. Iku mangan ados yang ngono. Tuwase tak boki jeding sabun disengiteno. Dijagani wedi 2 timba. Karo semen sak-sak. Anggito kate dicor jeding bae. Wong wedok kok mbek lanang kok sing nemene. Nemen apa? Aku kurang apa, Yon? Ya kurang akeh kan, wong aku wingi mulih turumu ya mengkurep ae. Lah nek wong wedok turune mengkurep iku ya dilumahno lak ya. Ya wis tak lumahno kedisian cecek. Lah wong ancen Rika kesuwen. Kau sama kisinan aku mek cecek. Ya, balai ngono. Golek apa ya? Nang balung cangkring iku. Golek kopi. Oh, golek kopi. Iya, golek kopi, golek sedep-sedep kae ngono. Mariano aja kaya awakmu. Apa? Wong ya wis ganti karo lanang iku. Delon bojone Polo, bojone Hartoyo. Ya apa? Bae masih Hartoyo wis tuwek ngono. Teko ndi teko bali desa mulih wis dilerno mek wedok. Wah, kon. Aku mulai turu mereng ae. Sedih aku. Aja kathek ngomong ngono. Aja kathek ngomong ngono. Rika wingi njaluk esuk ya tak ler esuk. Njaluk mari bedhok, tak ler mari bedhok. Mari magrib lho ya tak ler. Wah, mulane mari isa deker-eker pitik. Oh, barang ngono kok ler-ler ya nek kanan aku rek tak tutupi. Bareng konangan Hartoyo. Yo nek sapa iki rek. Ya bu abang ngono cek dikurak. Bah kok ler nggo balai desa. Bah kok ler nggo embong gedhe. Bah kok ler nggo lapangan. Engko nek garing tak kukupe tak selepeni. Barang ngono diler-ler. Aja kathek ngomong ngono. Ero Rika wingi aku Rika tinggal. Napa? Tak goleki mumet-mumet ya gak kepethuk. Ndasku ngelu kan sing nukokno obat. Lah ngelu tuku dhewe kono lah. Iya, saya aku budal dhewe nang toko sebelah kono wingi. Pil apa? Tuku pil beli kita. Heh. Tambane ndas ngelu. Olah apa kadek diguyu? Kan dilarang Hartoyo lho kan. Kon tuku apa? Pil beli kita. Iku jenenge dudu beli kita. Jenenge pil kita. Kok celok? Kok iso ngomong beli kita? Rek wong ya kaceme titik lho dipermasalahno. Ya gak titik ku ya akeh. Pil karo beli kita kok. Lah wong beli kita ambek pil kita lho lah ya kaceme titik sih. Kancane anak Hartoyo yo. Hartoyo ndak sing enak aku tuh kono beli kita ora. Sing dodol kewan apa kira aku lho. Oh, kocelok iki. Ngarani pil kita beli. Salah maneh. Bobo kabeh karo beli kita. Masih aku dadi wong wedok, ya. Ya gak kentekan akal. Iya. Supaya wong lanang betah kerasan ndek omah. Aku ya sharing-sharing ambek koncoku. Sing pinter-pinter iku. Oh, sharing karo Sing begenggekan. aja kathek ngomong begengke-begengke ngono. Sing- Rika biyen lho, gak tau
Iya bener gak tau bayar tapi kok yo sentolo kuwe. Kira-kira dino aku katanya sih bayang sopo dari sentolo barang gue kira sentolo kuwe. Aku wong wedok ya berusaha supaya wong lanang betah kerasan ndek omah ya apa? Takon koncoku sing pinter-pinter sing pegawe apotek. Tak takoni. Apa? Jamu apa sih wong lanang iku cek kerasan ndek omah? Jare koncoku, "Walah Rik, jamu sari rapet." Lho, ya apa nek ngombe? Ya esuk iku ngombe 8 bungkus. Mari sembayang bedhog ngombe maneh 8 bungkus. Mari sembayang magrib ngombe maneh 8 bungkus. Jumlahe 24. ngombe kabeh. Ya ya. Ya goblok kon. Lah apa? Rapeten. Ya awak dhewe kacang apa-apa nang dolek nggo direk ngene iki. Goblok. Wolule kare ngombe kabeh. Ana wong wedok berusaha ya jek salah ae. Wis, aja geger. Geger bendina ya sukan kanca, geger bendina sukan tangga, terkecuali geger krana anak pantes. Apa? Kono aja katik nyandak anak. Aku rabi mbek kon biyen lak wis tak kandhani, nek aku iki majer. Majer. Kok nek ngomong lambemu tata nduk, majer iku kewan. Wedhus, sapi, kebo, majer. Nah nek menungso iki mandul. Krungu. Kliru wae. Kliru. Oh, mulai ndak sing gelek sok anjang sono nang nggone tangga kanan keri. Sing gelek sapa nang nggone bubidan. Apa? Ngomong apa kan? Keprocot ya lambemu. Kon duwe gendaan biduan mbok omong-omong nang wong kene. Hah? Hei, bidan. Bidan ya biduan. Kono tak totok once kok, Nduk. Bidan. Kliru maneh. Ya kliru bidane biduan. Halo, kacek titik Lu ae. gak iki ke Mojokerto Surabaya goblok. Wis. Budal nang pasar. Ngapa nang pasar? Belanja. Belanja. Ya iya, Rek. Oh iya, meneh nang Tanjungan lah ana sedekah bumi ya. Iya, ngene gak meleng utawa rasane delokno karo bojone polo iya. Heeh, mau wis diaturi polo, dikongkon genduren. Genduren iya, bojone nek polo. nang pasar ya endi ngene-ngene, Rek. Duit. Ya iyalah, lah nek nang pasar gak nggo duwe lah ya. Ya apa? Wis sanding nisar genduk mang ngono. Piro? 20.000. Lah wong nang pasar nggawa duwe 20.000 cukup gawe apa? Lho, di 20.000 ku akeh, Rek. Engko dhuwit kene sing dodol mesti lak ndelok dhuwit ya. Tampani tangan tengen sing kiwa operasi. Lho. Bek. Murui wong wedok ngene iku bener ta salah? Ya sakjane ya bener lho Cak kon ngomong salah. Bener ta salah, Cak? Murui wong wedok ngene iku. Oh. Tangga-tangga loro nek murui ngene iku salah. Iya njane kowe gendakmu kowe. Iya gak apa-apa, dhuwit 20.000 carane cukup gampang, Nduk. Ya tuku bandeng 4 kilo. Lho. Berase 10 kilo. Lho. Lengone 2 blek. Iya. Wis mulya. Ambek wong wedok kaya ngono. Ambek wong wedok wis gak tau mblanjani. Mbok ya wong wedok iku disayang-sayang ngono wis sayem. Wah, nek jonet. Wong wedok dicelatu tok. Ayo, Sek. Kon nek niat seneng aku. Temen-temen seneng aku. Sayangan sing mbok karepe wong akeh wani ya. Wanita gak? Hei. Woi, mari sembayang sopo? Nek nyaline jonet ku kecil, sak pucuke kuku ki lho nyaline jonet. Ayo, lah nek Rika ngomong sayangan, ya tak sayang temen. Ayo, ngomong. Iya, sayangin. Sayang kaya wong setruk. Wong aku kok dilawan. Ya seje lah ya. Lah nek jonet mune la gak wani. Uri kabeh ngong la uri kabeh
budal nang pasar ya. Iya. Nggo omahe aja katik nang ndi-ndi. Kak. Ya, nggo omahe ya. Iya. Bojo ya ngono iku. Hah? Aja lali. Kak. Nggo omahe. Iya. Engko susulen aku jam 3 ya. Engko bae gak iso nggawa. Iya, iya. Ya, gak kuwatir dhewe jangan tak tinggal ku eman gitu. Gak eman apa-apane eman bokonge. Apa? Aja lali. Kak. Engko tak telepon HP-ne nggo nisore bantal iku engko. HP ndi? Nggo nisore bantal. Wong HP disita Bang Mekar ngono kok. Tolong bulan gak bayar. HP digondol. Ya wis nek ngono tak tinggal nang pasar. Iya. Nggo omahe. Heeh. Balik. Oh, juga kan cocok iki. Dari tak uyang ngono ki apa? Temenan cah, bingung aku. Yo, kaya mana apa-apane bokonge aku. Dipangane kiri rolas iki gak entek. Ben dina wong dicadu jengkel kali. Wong Waalaikumsalam. Walah, jon entek nduk. Alhamdulillah sehat. Kok jek ayu rek. Nduk. Kon mari kudanan ta? Lah apa kudanan? Rambutmu kok nayang iki? Lho, gak nayang ancene modele ngene, Mas. Oh, model ngono. Oh iya. Suwe yo gak cilik. Oh, 10 tahun nduk aku yo kangen rek. Iya, Man, kuwangen. Iya. Gimana tak sempat-sempatno dolen rene. Iya ya ngono. Iya. Nek kangen Kok sepi lah bebek nanti? nang pasar. Apa nang pasar? Belanja. Oh, dengaran sih belanja nang pasar. Ngate belanja gonti kate belanja nang rosokan. Loh, yo game li jo pinggir omah lah ono sih. Ono tutup kabeh tak nang pasar. Engko BBM iki nyeladu wong dicelatoni terus gak ngersula ya. Sampeyan iki lho dicelatui. Capae gak ngono. Mangkane sampeyan kok kuru. Ya ampun iki gak tau mrene nguru-nguru wong gerang. Lah kan dicelatu bebek ku mang apa? Iya nyene. Ya wis ijol-ijolno kok pasar kono mah. Ah gitu lho rosokan dijalno iki. Wong dijalno. Ya tak ijolno dikeroyok temen mbek Artoyo. Sampeyan gak ikhlas ah. Ya gak rek. Eman ah. Yo eman. Eman apane? Bokonge. Iya, mana aku rene gak nggawa apa-apa. Oh, gak apa-apa. Masih kono dolen rene gak apa-apa lho, awak dhewe seneng. Ya sungkan rek. Lah, apa aja suka-suka Dolen apa maneh gak nggawa buat tangan iku lho. Gak apa-apa. Aku kemarin mampir nang pasar lagi kono man tutup Mas. Nang pasar lagi? Iya, sampean kata tak tukono buah senengane sampean ngono. Buah apa? Keres. Buah keres. Sampeyan lak senengane keres. Iya, pamane manuk perenjak. Iya to, gak ono emang. Oh, pamane dolane buah keres. Marang ngono tak balena situ emang ya gak ono. Apa? Ciplukan. Ciplukan? Iya. Iya, pamane diloro linu. Wah, linu, gak apa-apa weh. Ya akhirnya gak nggawa apa. Ya gak apa-apa, Nduk, sempet kon dolen nang paman. Apa? Ngelak, Mas. Lho ngelak ya andok-andokku. Kok mosok ono daya dukungan kok. Iki Kok? digawe-gawe nang ngombe ngono ta, cek rodok pantes titik. Oh, ya wis tak gawekno. Kowe tang kopi ya? Mau bae. Pahit. Nenek teh, Mau gak seneng aku gak seneng teh. sepet ta? Sepet. Oh iya. Susu. Oh iya iku enak. Oh iya ya, tak gawe susu Enak ya. susu ya, Man, Iya, ya. cek bentar ya. Iya. Man, Hmm? susune sing anget. Ya, tak godhog. Iya. Man. Ki ana gula ya. Gak tak kae mes. Loh, kok mes? Nak mari ngombe susu mongko. Ya gula. Iya. Ngono kok. Kayak gula cek. Iya. Loh, Man, Eh? susune sing coklat ya. Iya, susu coklat. Iya. Loh. Heeh. Man. Ya ngono. Pamanku kari siji mlakune wis penceng. Tapi ya dicolno emang. Hei, Apa gak Man? tau mrene menceng-menceng wong gerang. Guyon. Sing penting mosok pencengnya. Lah apa? Sing penting kan dong. Ya ngono jane pamanku iku guyonan. Mas yo elek guyonan. Kok ana wong elek tak sare-sare ditune gak pamanku. Elek dhewe. Kaya tak tabluk. Lho, lah apa sih balik maneh, Mas? Gerang elek-elek. Enggak, ngewanteng. Iya yang ngono. Iya, ngewanteng pamanku, saya sendiri. Lho yo eman lah. Mas yo ngono yo rada gendeng gak apa-apa. Guyon, Man. Wis nang gaene susu. Jane
akeh, Nduk. Apa? Susu nggo kaleng entek. Terus? Iki mau wedhus meteng tak pelenet. Loh. Gak metu susune, metu anake. Loh, ya apa sih, Man? Sepurane yo yo. Tak gaweni susu. Walah sampean niku. Ana ayon jene. Lah iya ya apa niku pamanku? Ya apa rek gak enak susu ae. Man. Ini ki hawane adem ngombe anget-anget enak ya, Pak ya. Mau pahit. Terus digawe pamanku susu. Man. Paman. Apa iki? Aku ki golek paman Jonet ki lho, gaweno susu kok gak teko-teko sih. Man. Lho ya. Suwe nang jene pamanku iki. Ucul lang jare iki, Mas. Njaluk susu gaene susu. Lho, apa ditinggal? Du anget ae. Lho kali cocok temen ae lho. Dari perkara bebek kok kaya ngono tinggal kotan. Anggine kate bak dadi banci wae. Kosok. Sik, yu tetep yu gawakno yu. Dari perkara iki. Sayang. Aku kok gak disusul-susul sih. Keturunan. Ya, kan Mang wis dipeseni bolak-balik. Kandhane Mang susulin aku jam 3. Keturunan kok. Dadi ya aku gak kuat nggawa blonjone tak tinggal ndek perapatan. Dik 20.000 gak kuat. Wong blonjo wake. Oh iya, meneh. Engko cukuken ya nduk perapatan kono aku gak kuat nggawa. Gawakno tosamu. Mari ngono iki lho ya apa sih minyak goreng iki? Sampai bingung aku ndolek minyak goreng. Lagi. Nggo pasar Mlagi entek. Entek. Tutuk Ndriyorejo. Tutuk Gresik aku oleh ku ndolek minyak goreng, tutuk Gedhek. Gak ono. Entek. Budal nang Semarang. Tuku minyak goreng e tutuk Semarang. Iya, kono akeh. Ancene minyak goreng jare wong-wong iki telat. Iya, telat. Dadi aku mumet-mumet ndolek minyak goreng iki lho gak ono. Iya. Iki ya apa iki iwake nek gak ono minyak goreng iki? Gak apa-apa iwak ditunu ae kok. Dipanggang ah? Panggang Ya ae. wis dipanggang ae nek ngono. Iya. Kono bungkusnya apa iki? Bungkusnya kacang. Bungkusnya kacang. Iya. Ya enak. Ya enak. Lah ndi kacange? Tak pangan. Lah kulite nandi? Tak pangan pisan. Loh. Gak ngono sih. Menungso ta wedhus mangan kacang sak kulit-kulite. Gak ngerusu iki gak nyaponi rek. Oh, alah ngono ah. Iya. Lah kok ana susu iki? Mbok. Kan lah alergi susu sih. Iya. Lah kok mbok kene ana susu? Mbok. Aja kate mbambo-mbambo. Mari ana sapa? Ono arek. Wong wedok budal nang pasar gak dipapak. Datakno kon mlebokno wong wedok mbok kene. Iya. Ketara iki lho ana susu. Ha niku alergi susu. Nang aku, mari ana sapa? Ono arek. Kan dijarno wong wedok tambah nglamak kon net. Iya. Ditinggal wong wedok nang pasar duwi lho kan wis nglebokno wong wedok kok omah. Iki gak dilebono dhewe kok. Wis rene. Rene. Iya, apa kok kepung kok. Lah nek kon niat gak salah, depen wong wedok. Kok kepung. Aja wedi digepok. Rini ya tak takoni. Iya, takon ngono. Jawaban sing jujur. Iya. Rene. Iya. Mari ana sapa? Ono arek. Ana arek sapa? Arek wedok. Sing temen kono ngomong. Iya,
Ngono. Iya, iku mang dudu aku sing lebono arep wedok dhewe sing lebono. Wis karo kon. Wong sak Tanjungan gak ngarah ono sing nulungi kon. Mergo kon salah. Nek kon gak salah gak ngarah. Sampe niku apa sih bengi-bengi tukaran gak izin tadi delok tangga. Pamanmu lho nduk selingkuh. Apa? Selingkuh, Nduk? Selingkuh? Iya. Lah sampe rute kon ndi? Bukti nyata. Ono susu. Padalan pamanmu iku alergi susu ya. Terus Dadakno ono kotang disenget nang kok kene wedi mbek aku. Lho, wis ah, bukti iki, lho Nduk. lah iki lho kotangku. Apa? Kotangku. Lho, iki kotangmu. Iya. Lho berarti kon gendakna mbek pamanmu. Enggak lah lah. Kenyataan kon gendakna mbek pamanmu. Lah lha kok kotangmu kari gak kenyataan, Nduk. Indonesia menang. Iku anjane kutangku tapi aku gak gendan karo paman. Sampe aku ning ngomong kenyataan. Kon sampe kok koyo ngono. Koyo kamu ayo. Lho ayo sing ganteng sing gendakna mbek pamanmu. Offset. Sampe niku kurang ajar yo. Masalah aku kurang ajar. Gak terima sampe Masa ngono kok terima. Saya nyuwun teletong. Hei, kon iki kok iso ngono? Ditoto sembarang ditoto. Cak. Si. Iku gak terima. Masa tak gelona. Gak terima. Ya apa sih kaitane ku ya apa? Ngene lho, Cak, tak tinggal nang pasar. Dadanan gendaan ambek ponakan Loh, dhewe. iku lho kan udah koyo ngono mau gak gendan karo paman. Iki ponakmu. Enak. Jelasno. Ya apa? Ngene lho aku kemang dolen rene ana paman tok bebek gak ana metu nang pasar, Terus? Cak. Merong ngono. Lah aku iku mang nukono mbok kotang. Lah kok kotang iki kari ndek kene. Lah aku dikira gendaan karo paman ya aku gak trimo lah, Sing Cak. dike masalah iki lho, sing dike masalah. Tiba iki mah kotange mbokmu. Iya tak tukok. Lah ngono gak ngomong ke mang. Lah ya paling ngomong sampean garai dhisik ini kok gak trimo. Iki gerak jalan ta ya apa? Jangan tukaran. Sembarang iku ditoto dhisik. Ngene. Yes. Kene. Maju kono. Cak. Iki sapa? Ponakanku Frida, Cak iki, Cak. Lho. Wis sakmene gedene iki. Lah ya Cak dingoni. Lho kon cilikmu biyen tak dusi, Nduk. Cilikmu bae kon saiki njaluk didusi maneh. Lah ya mau enakan. Nggih. Iya, Cak, iya. Ana apa-apa itu dirembuk. Ya ta? Iya, Cak. Aja langsung brak. Didoleki solusine ya apa? Wis kadung emosi, Cak, ya sepurane ya, Cak, ya. Wong kene iki wonge rukun-rukun. Iya, Cak. Lah malah peno kaya contoh ngene. Sing wis ya wis iki sapa ponan, iki sapa bebekmu. Iya, Cak. Oke? NNI. Enan. Sing penting ana apa didoleki. Ya. Ayo musyawarah sing mufakat. Cek ana solusine. Kepenuh. Kepada Abah Jonet lawak karya baru minta gendeng. Gendeng, Gus.
minta gendeng serampat dari Bapak Kadi. dari Bapak Kadi Kalimantan Timur. Kalimantan Timur lho. Oh, Bapak Kaji, aduh. Kadi Kalimantan Timur. Ngono lho. Lah mben iki insyaallah tahun ngarep iku Pak Kadi ku nekakno kanca-kanca karya baru ditumpakno kapal. Ngono. Kapale Ono pirang bulan Pak kapal itu. Rong dina wis cocok rek ngawur. Iya teko kono wae buyar terope. Ayo. Ya ditanggali sebelumnya berangkatnya. Ayo. Pak Kadi, inggih niki serampat ingkang panjenengan kersakaken. Cek. Sayang nambahi wangun dasar manis lancir kuning orang mokal atiku dadi komeng semua satiku aku wis trimo kena tak engko tampa kangen kurina wengi tansah lewat tresnaku dadi selalu bintang kecil di langit yang tinggi amat banyak mengisah Bos, Sen. Koncoku kabeh. Saiki ayo njaluk sepuro karo kancaku sing tahun 75. Awak dhewe ayo gak sempat mampir dulu, kati mampir ndoleki nggone garu. Sepuran sing akeh. Iya. Lah saiki ayo nang nggone Tanjungan. Iya. Tanjungan lak Roh Deso. Luar biasa. Sedekah bumi. Iya, sedekah bumi sih ditekakno kan maneh rek. Ludruk karya baru Jawa Timur. Saudara